Mosok awakmu wahno aku iki koyo dalang rek. Aku nek ndelok wiyagane yang ganteng-ganteng dasar ya seragam. Tak delok udenge sing ngendang luincing. Cocok bare ukurane sing bonang sirahe nomor 3 sampe nomor 8. Wis teko doan koyo wong nyuwun jamur. Apa aku dikira dalang nek bapakku dalang. Awakmu duwe sak wulan 3 ae girang ndak kaprak. Awakmu nabuhi dalangane bapakku sak wulan gak ira sanggup. Ya apa? Panjak padha mutung gak ono sing dibayar. Ayo tak ladeni karepmu, tutun, tak jak wayangan. Tan samar pamoring sukma sinepaya winaya ing asepi tinempen pantelenging kalbu pambukane warana utang diake lha iya kocap katalika mangkono sinten to ingkang badhe mandhap saking kayangan Salendra Bawana boten wonten setunggaling malih kejawi Dewa Bathara Sang Bathari Hapsara ya Hapsari Pergiwa ya Pergiwati Arjuna Budaya ya Suara Bintang Sakti mbuh sanguku pira iki aku dhewe gak ngerti. Ojo guyu panjake dilungkas tak kirim wedang kopi. Sekian terima kasih. Kayak biasa dilajuli. Lah. Nok terminal mangan rujak aku dalang terkenal. Gelek ngapusi panjang. Kapan kamu? Merotoli arek wedok-wedok Pak
tekan cumplung aku kelaran mas terus melung-melung ono arek wedok moro aku ditolong tuku-tuku obah-obah dikira belum ku potong tak jawab mbak iku duduk belum tapi woi kates gantung arek wedok jerit mas pikire wedi mergo aku semaput dikira wis amati kentol kiwa nengen nang arek wedok dipijeti merambat mendhuwur klirung blaya dadak nenggol Andrian Kaspari kepanjane apa nyambut gawe kaya ngene sempeting rukun bareng kanca innallaha masabirin dadi wong sabar kekasihane Gusti Allah nek wis ngilingi gamelan-gamelan ngene-ngene eling-eling jamanku manten anyar karo bojoku kate bojoku jek perawan ngarepe omah ana pos hansip jam 7 resepsi perkawinan selesai jam 8 bojoku mlebu kamar tak tutno mlebu kamar jam 9 bojoku melung-melung tolong hansip hansip moro tuwa lanang moro enten napa le duka pak bapak kok an gendho kok ajre teng kula moro tuwa ngomong sing sabar nak pancen ngene ngono sik malam pertama malam kedua bojoku mlebu kamar jam 09.00 tak tutno jam 11 tolong meneh tolong hansip hansip moro tuwa wedok ngendeli sarung ana apa le duka adik kok jek adre mawon teng kula biasa nak malam kedua nek kesuk kon sida pres neleng masuk papat bareng malam ketiga bojoku kula jam 10 masuk kamar kula tutaken sampai jam 12 gak ono abane apa-apa bareng jam 1 melung-melung meneh tolong moro tuwa sekarone enceng-enceng nek jendela ana apa nduk rini ta Pak esip aja nutuk penggawean ngeten iki nggih sabar mawon la yo napa suara bintang sakti rektor kali kula niku ngalang-alangi dulur lho nggih mulane nek dulur kali dhuwit nek kangge kula abotan dulur mari syutingan selesai kula disangoni sepuntene sing kathah pun sampai dikurangi kancane akeh sing budal nang Sulawesi uga ana sing nang luar negeri aku dhewe gak kebingungan kabeh megawe cuma butuh ndeleh pangan tak rewangi dodolan wedangku enak akeh langganan wedangku enak dasar yo asli kopi gak tak campuri atik waya bengi langgan aku wong patroli bareng mari ngombe dadak kentese kari dodol wed